Ya kasih jalan dong, kasih jalan. Ayo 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 Iya. Opo kae? ya kasih jalan yo. Ya. Oh ya.
kok ngamuk nyapa jane iki. Iki wis apa-apa iki Jari lah. Kalau ini tak. Jan, sembarangan tenan iki. Heeh iki. Ono banjir kok siji. Tinggal sik. Amit kula nuwun derek langkung. Ambekane ditapal sik. Sekedap nggih. Ambekan sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sejahtera kita buat kita bersama. Terima kasih atas atensinya di FKY yang ada di Kulon Progo bersama Kuda Lumping Amang Bekso yang dipimpin oleh beliaunya Mas Enggar. Iya. Nah, sore bos. Selamat sore warga Indonesia. Selamat sore. Sopo bos ngucap. Ora ya, aku ki wedok jane. Aku ki wandu, termasuk wandu. Iya ora. Nah, terus Ya situ lah. Delok ganjelane apa-apa dorong aku rak. ngono aku kuwi ganjelane bagor. Pasti. Wah, yang penting menang rodok lumayan. Nek jujur, sumpah demi Allah, gatelen aku isan. Ini plastik. Oh, tak boleh konde-onde ana ning lor kono. Iya plastik. Malah kaya mbak lho. Fried chicken. Heeh. Segone. Pas 15.000. Aku mah nyebut merek ndak kleru. Gatel e. Tuku bubur ning pasar Kewer. Cakep. Muga-muga warga galur padha nyawer. Amin. Aku ora iso, Bro. Gentenan kowe. Ora iso nek iki aku. Jare banji senior kok ora ngerti. Piye to ya? Banji apa? Gar, iki aku arep diplekono iki. Bapak Ibu niki lho, banji kok sikile jeji niki. Lho, Kamu boleh ini, ini tak rewake balik saka kerja ya, Bro. banji kok kaya wong kedus sumur. Ah, biasanya kan kedua syukur ku manukku cilik ra ketok lho. Mau ning mburi ora ngomongke manuk lho, ya ora saru lho. Aku ora ngomongke manuk. Ping titik. Hei, Bapak Ibu. Pokoke ngoten mawon, gandeng niki, jane niku kula pun siap bahan cepak bahan. Wakih banget. Ora rambusi, lucu nganti poyo-poyo tenan. Nek gandeng wektune pun ngangsep nggih to. Dadose bincang melih mawon nek enten tanggapan melih nggih Bapak Ibu. Pokoke niku wau tuku bubur ning pasar Kawer. Muga-muga warga Galur Oke sing nyawer. Tak enteni lho. Among Bekso 3, 2, 1. Lanjut. Sing coba. Ayo piye? Baleni. Jan, nek dolatan iki mangkat, Mas. Iki bon-bonane larang. Among Bekso 3, 2, 1. Lanjut. Putri mau bonceng,
Ri